Wis. Wilujeng dalu Mbak Apri. Saking dalu Mbak Limbo Mak Cangik. Nggih. Saking dalem Boyolali napa Klaten nggih? Klaten. Oh, Klaten. Jam pinten bidal saking dalem? Saking griya wau jam gangsal. Jam gangsal. Dugi ngriki? Dugi mriki jam 12. Oh, indang-indang guyangan napa mboten? Pripun? Indang-indang teng guyangan napa mboten? Sepi wong ming dinyang 18.000 iki kula. Wah. Jenengan mung dinyang gambar kucing. Nggih. Bahaya. Gambar kucing niku napa to Mak Cangik? 18.000 niku. Oh, alah. Kayak kowe nyang-nyanganmu pira, Lek? Aku tak anu gratis ki wae kok. Waduh. Tak niati sedekah kok. Sedekah kaya ngono ki. Perkara kono niate zina kan salah kono. Nek aku kan suka sama suka sok sedekah. Ah, iki lho. Mung gumantung neng nggih pemikirane. Nah, neng atine dhewe-dhewe. Ana wong ayu ki dilihat pasuryane kita kagum apa nyawa wong ayu kita pikiran buruk pengen memperkosa lak kon benten melih. Benten neh. Dedet dinggo sedekah, dinggo bantu fakir miskin apa dinggo ngeslot pun benten urusane. Nah, ayu ku tak dol nggo sedekah kok perkara kono niate zina salah kono. Aku niat tak nikmati sedekah. Wah, ambek sedekah peminate ya gur sithik, nek ra mendem ya ora bakal. Yo gumantung kok yo. Gumantung piye lho? Lah, sinden-sinden Sekar Gadung tak kandhani. Piye? Sejatin ya, Nduk. Kowe selama ini nek nderek kan nderek Bu Srini to. Bu Srini iki garwa formalitas. Lah terus sing garwa asli Jroning batine Pak Minto ki gawe ngrasane mung karo aku. Mula jaman pandemi 2 tahun kae Pak Minto kan ora goyah to. Mergo aku support ki mung ramung dorongan moral tok. Duitku sok glogok kowe ngerti dhewe. Ah, kuwi lho, rungokno. Kuwi lho. Aku mau diflorkan. Nah, dek ibarate le maringi tangan tengen ning tangan kiwa ndak bakalan ngerti. Iki gamelan sakmene iki mergo lek nyodakoi Mbak. Lah, kuwi lho. Jablone ora tak support luar biasa njaba jero wis katut kabeh no gamelan sak wayange iki. Ah, kucing banget. Kaya ngono. Pak Minto ki. Bu Sri niki rak gur formalitas nek ning kantor kelurahan. Dadi bojo tenane iki aku. Saestu, Pak. Gak. Go. Oh, gak Piye to? Lah kowe ora nyawang tatit ki ora jebles aku. Nah, kuwi lho. Tatit ki jebles aku. Rupaku ning rahim kuwi resik. Dadi kae mbokne elek kok anake apik mergo wadah bayine sing apik. Tatit kok mbokne titit kira ya ora mungkin. Kan ya ora mungkin kok Le. Baru malam ini lho saya sampaikan. Perkara Pak Minto ora ngakoni ya monggo. Ya, aku ngakoni Mbak Mimin panjen saya mengakui semua prasarana Sekar Gadung itu hasil dari hubungan gelap saya dengan Mbak Mimin. Dadi tatit ki nek nyeluk kowe Bunda Sukimin ngono. Mah Mah. Rocky mah. Pokoknya intinya ya nek golek utangan BRI ning Pak Minto kira tau golek utangan ampun ya aku njogo projane panjenengan. Ora kok ora gelem utang mergo aku wis dicoret. Beceke. Nggih, bakunipun kula support panjenengan coba jero sinaosa panjenengan kringgeten pundi kemawon mboten dawuh kula. Ning nika kanca-kanca kula delegasikan kagem panjenengan. Ayo support. Mbuh Mas Gareng, mbuh Mas Jokritik Joklutuk, mbuh Mas sinten kemawon percel kok pancen kula tulung dibantu ayah yo aku akeh repot ngono. Kula layak dek mben ki Mas Percil ya tak takon Mas Percil. Jenengan rawuh dugi mriki atas perintah mamah nggih aku ngono. Apa panjenengan kok mari nyamplop kurang kula sing dadake nggih kula. Nek nyeluk Pak Minto sapa kowe? Aku ayah. Ayah. Masa ayah ro bapak? Ayah yo karo bunda. Nalarmu wis rasane mbok kuwi bakune rene iki suarane iki ndungane. Lah karena bunda kok jenggoten kok ngono ki mbok dicukur kok. Lali le nyukur kuwi mau. Jane wae nggih bar ngasar ki pron kok cukur angger bar ngisak kok ting sritik. Dadi angger mula wedhakan kok ora kaya Mbak Sinden liyane wedhakan kok 2 jam ra nemplek-nemplek malah ndarani wong mangan kerupuk tekan kene iki. Ya, iki tinimbalan sowan Mbak Apri, Mbak Mimin wonten ing dalem desa Sumbringin Kidul tinimbalan sowan Bapak Saiful Arif dalasan Ibu Indah. Pak Saiful sekalian Bu Indah. Iki sing dadi manten ya Pak Saiful kalian Bu Indah. Oh, ngaten. Kula dongaaken mugi-mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem bagya mulya. Amin. Enggal pinaringan kekancingan tresna. Amin. Awujud putra. Amin. Putrane nek metu lanang ya dadi lanang tenan. Lanang tenan oh, apa wis. Nek wedok ya wedok tenan. Lah tulen. Aja kaya kowe. Kok kowe. Nek aku rada manis lho. Wah. Alah.
Aku gagas ya, Mbak. Aku ora geblasuk. Tekan sing liwat nggon apa kuwi numpak kapal kuwi lho, Mbak. Lah liwat tambahan. tekan kono ki, lah kok iki isine wong mancing tok. Aku balik mu benggangset jeblane nggih dalane niku wau. Dadi aku hubung-hubungan ning kono, gek jujukno aku jenenge ya nek kalungku sing ilang nek kehormatanku terenggut lho. Weh, deh. Petenge ngoten gak bulak nggih to lho. Bintang tamu Pak Mento geleman dinyangi wong ning pinggir tanggul ngoten rak nggih. Saru. Nek cocok hitungane? Ya ora apa-apa nek regane cocok. Wah. Wong edan, wong edan. Nggih, matur suwun saged sowan mriki. Ya timun mungkuk jaga imbuh. Wong Jawa Timur ki seniman hebat ya kathah ning nyatane awake dhewe diparingi keduman rezeki lumantar Pak Minto. Iya. Kowe ya nyun sewu nek Pak Minto aduh nyaosi bebungah kok nek duit ya kok ndarani piye ngepal nek barang kono wis paribasa apa to sing ra duwe menawi kula pasrah jiwa raga pripun. Wah, deh. Arep soaken darma bekti kula kan panjenengan. Nek aku nyaosi amplop kok ya talah temen ngilani Pak Minto. Nggih to. Nek barang TV, mobil apa kabeh kagungan milik saya yang paling berharga saya serahkan. Berharga apane isine gur gombal kok berharga. Iki ngono kuwi berharga. Wong mbok apa metine ngono lho. Aku mau teko jek sarungan Mbak saking kemrungsungku. Sarungan cincin dari wong edan kok mlebu ruang transit piye. Kula bintang tamu kok letek lho jengrung dandan aku ya lho. Aku lah sarungan to Mbak. Lah kuwi judeg kan rung adus karepku lha jenenge ya hubung-hubungan mau jane wis karepku wis wektune iki tak durasi sekan rupake alah mandarani wong edan. Lah iya lho. Terus umpama jenengan ki saking tresnane kalih kula. Jenengan serahke jiwa raga panjenengan dhateng kula. Terus lek ku nggarap piye? Alah jenengan badhe mumet. Lah nek ra mumet wong kene isine ya kaos kaki. Lah golek nggone ya ora bakal ora cethuk. Wong dalane buntu. Lah, coba. Istrimu adalah sawah ladangmu. Ya, niku ten-gen kitab sampun wonten. Istrimu adalah sawah ladangmu. Artok garap mlumah mengkurep ngadeg menek monggo ning ninge lho catetane ninge. Kita adalah manusia, gunakanlah adab manusia, sopan santun masih dalam satu selimut, ojo wudo blejet men anake duwe isin, duwe sopan santun, duwe subosita, duwe unggah-ungguh. Dirungokke iki. Cah wedok-wedok lek lagi dikeloni bojomu aja udo blejet ya. Ora ketang benang sak ler kudu enek sing tumumpang. Boleh nyon sewu telanjang bulat boleh ning tetep nganggo selimut lho. Sawah ladangmu bener diolah pripun mon nek wedoke mampu ra masalah ning aja meksa lenange njaluk nek kono mongko wedoke nyon sewu gayane sing konvensional biasa wae. Ya kudu ngimbangi aja nggugu karepe dhewe. Kandhane Mbak Imas sing nganten anyar lho. Mbak Imas piye? Nganten anyar. Nek sak madhe ae Mbak arep nganten anyar kan ya nyun sewu nyan kan ya umure Mbak aku ora undha usuk to 50 to Mbak njenengan. Wes iya iki kok senengane. Ya Mas. Dirungokke Mbak Imas, pokoke kudu nganggo adab. Ora kaya biasane. Bar ngono langsung gedruk penak tenan. Intine karena kita manusia adat ketimuran duwe agama duwe tata cara ya digunakan sebagaimana mestinya. Iya. Aja waton usruk, aja waton lagek enom, aja waton lagek bisa. Gak kowe ya kudu ngono. Kudu ngono kuwi. Ah kaya enak-enak kok. Nek ditelateni ya kena kletikan. Dene memuji warga ingkang kepareng mirsani sinasa sonten wau diparingi Jawa pinaringan grimis kasunyatan kang wungon derek pamuji kagem Pak Saiful kalian Bu Indah ugi kathah mugi-mugi donga pangestu panjenengan dayani dumateng Sri Atmojo temanten sarine. Amin. Amin. Dasare Bu Indah ki ya guru nduk, guru SMA, lajeng Pak Saiful menika saka luar negeri, saka Australia. Profesine beda. Kali panjenengan nek Bu Indah guru SMA, jenengan nggih guru. Kula nggih guru. Guru banci. Guru mutan. Lah niki guru banci. Lah mriku lurahe banci. Ngopeni kok nyatane. Ngopeni. Oh iya, Nggih, sinambi rengeng-rengeng. Ya, ngaturke kagem ingkang mangkugati dalasan ingkang sami rawuh para sepuh, para pepunden. Kang Sawek Amirsani. Ha. Dedek sumuk banget, gerah banget. Telek kok senengane. Ngaturaken menapa menika? Derek panjenengan. Apa Lek? Ngundang
Mas Saiful kali Mbak Indah. Iya, Pak Saiful kali Mbak Indah. Iwan pelekenen. Keringete wong kerja ngibadah ki sok ben gandane kena kaya dienggo anu minyak wangi, Mbak. Kaya gandane abapi wong poso kuwi gandane kaya minyak kasturi. Jadi apapun niatkanlah kebaikan, insyaallah nanti juga akan Gandane wong poso kaya gandane minyak kasturi. Beh, wingi Beh. wong sak mobil poso kabeh, beh, jan mendem aku. Kok minyak kasturi piye? Sok ten kanane. Ten kanane. Iya. Lah kowe sok ning kono kahananmu piye ya, Lek? Malaikat bingung ora. Ora bingung piye swarga ora neraka ora. Nggih, bismillah swarga. Menungso sok kabeh ya ning neraka sik pripun dosa sithik diresiki sik ning neraka lagi munggah swarga ora ujug-ujug. Ora usah mikir neraka swarga. Mikir saiki jibek. Pindak becik ngoten nggih sing penting nggih. Sing penting awake dhewe tumindak apik, ora gawe gelaning liyan insyaallah. Nah, rasa mikir neraka, sesuk jatuh tempo mekar, kuwi karep apa? Sampai sing cerak sesuk sik ya. Nah, ayo kaya ngapa tembange Mbak Apri? Bawon apa? Apa, Lek? Bawa kagem temanten kekalih. Gegarane handan tresna artekno Lek kok gur menake susu ae jan agek dinyangi wong 18 kok targete 23 lho bahaya artikan antara laki-laki dan perempuan. Menikah itu antara laki-laki dan perempuan, ora wong wedok karo wit ringin, ora wong wedok di bojo gendruwo bareng. Ora lanang karo lanang. Lah, nah itu jenenge menikah kuwi melanjutkan keturunan. Iya. Niku sing nembe ngetren. Heeh. Menyatukan tekad biar satu. Kadang kan memang dua pribadi yang berbeda, gambuh ki rasane iso padha nyawiji. Tole tatit wayangane sabetane sapik. Ning kudu tambah pede ya. Contone anu Bunda. Nggih, Pak De. Nah, kudu pede kaya Bunda. Karena salah satu kunci kesuksesan itu orang-orang yang di garda depan, yang di frontliner itu dia percaya diri. Wah, pilih Tet, derek mamah, dawe mamah digatekke percaya diri, pede, semangat. Mamah mau kemana? Mamah mau ke Wedi. Ora cocok. Loh, ibaratnya kan gini, dia mungkin tidak terlalu pandai, tapi dia cakap. Loh, cakap ki ora pinter ning luweh saka pandai. Dia tidak terlalu pandai tapi cakap. Ya. Lilalap bueng tresna mongko kabisane Mbak Apri iki awit saka Mbak Mimin. Dadi nyuwara kaya ngene iki lek tanpa saka Mbak Mimin ora bakal iso. Nih jek tahu-tahu tuh jam pun jek umbelen ning ngajari nggih kula. Lah, sulis niku men lek tetes nggih kula sulis. Lek mbok nyoba dicoba iki bagian iki nek Bu Guru jarene kowe iki guru Dwija kok le ra urusan kok. Senengane. Ayo coba wong guru iki kudu luwih apik. Lah kersanipun chemistry-pun kula kan sepinten Mas? Nah, sinden sepo. Asepe ampuh. Alah kepenet Mas. Nek bledas lho. Apa? Kok mikir kurang nggon aku kurang peka ya Mas. Sing kleru telakmu kok kowe iki kok. Ora mikir sing ora peka. Apa? Ya. Kowe nyuwara pala laku elek. Tamblang dari kabeh. Ubayane. Sinden kok karo Ayan iki. Ayan gundulmu kuwi. Lho, bapak-bapak sing anu sing apa pengrawit iki lho.
Apri iki ayu ning wajahe monoton ngono kuwi. Waduh. Lho iki lho Bapak-bapak, Apri iki ayu ning monoton. Nek Mimin iki jane rapate ayu tapi menyenangkan. Menyenangkan. Itu yang dibedakan. Iya. Ada yang cantik tapi kita kulitnya putih. Wonge ayu gur sampai di situ tok pangalembonane. Kae rapate ayu tapi kok nyenengke ya. Kok grapyak ya. Kok ada auranya ya. Lah itu iso digali. Nek rupa paringane Gusti Allah. Ning auramu nek wong lanang karisma itu sing gali sing ngudi awake dhewe. Ya kaya kowe ngono kuwi ta contone. Aku lho nyatani lho. Auramu iki temungkak ngono malah. Sik, lek ora iso nyuwara putri swara lanang. Ayo Min. Bunga susah nunggal. Ku lanang ya Pri berarti. Lanang kowe wedok. Iya. Nunggal kalbu. Gila. Aku ngerti aslimu kok. Nek sing gender ngono rada. Gus kalah. Gus Tenan wis. dipun terapi budhe kersa. Nara selingkuh tercitra. Tidak selingkuh, tidak berbohong dan tidak ingkar janji. Lah kuwi kuncine ning kono. Mongko angel kuwi. Angel. Nek ora selingkuh mbok menawa dhek iso nahan godaan, tapi kebohongan-kebohongan kecil ngono sing kadang kala nggih to menjadi kebiasaan, jadi menjadi kok sesuatu sing umum. Padahal kuwi ya medeni kebohongan kecil menika. Kanggone piyai kakung terutama ampun kuwi. selingkuh. Ya dirungokke kuwi yoga-yoga aja sok selingkuh. Niru karo dalange. Nah, bakane selingkuh tuku 100 apik-apik. Nah, kuwi lho. Nek sing 175 wonge suntik putih wisan. Wis filler barang, heeh. Untune Mas, nek sing 170 untune wis filler barang dadi ngono ki ora jijik, ora mukok. Nek sing nyelawe ngene iki lho, Mas. Dadi sing 175 200 barengi untune wis pun filleran. Wah, irunge. Filleran. Pun suntik putih barang dadi ora patek letek ngoten lah jenenge. Nek sing 175 nek gelem buntu 200 ngoten ya wis sak klosone ya. Pengedian. Lah kan jajan mie goreng leseani lho, Mas. Ya. Ngiting teres nosa yekti. Ayo Bu. Enak. Bubruk. Biyen aku rak wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda lepasan wanci banglon peteng dedek tanpa berkah rinoso. Nyarwus ae.
Ya kudune ki rak ya sing apa jenenge konsentrasi kontrasepsi apa piye. Konsentrasi. Ben ora ke leyek. Meta keseluruh. Iya. Jaga prajan iki minta. Lah iya no. Sesuk tanggal 20 kijak neng Tuban. Aku kakak kawan nduk sisan mampir neng pantai terus aku tidur telentang. Waduh, duh. Dolanan pantai. Terus pakai pakaian blekini. Bikini kok bikini. Blekini. Terus bocahnya dicapit kepiting. Ah ya. Tanggal 20 kumpul meneh ning Jatirogo, Tuban perbatasan Rembang. Oh, tak suwon marang slitamu bojo lali janji prasetyamu tresnamu kang satuhu Sembah nuwun, mugi tembang menika piguna kagem ingkang mengku gati mliginipun temanten sak keloron. Nggih. Wah, wong omah-omah iki cobaan nggih wonten kemawon to, ibarat iso cobaan saka ekonomi, betul. Iso paribasan dari pekerjaan, iso dari lingkungan, napa mawon iku nek setan ki golek celah kanggo memecah belah ki 1000 dalan. Iya. Dadi kan dhisik setan kita iblis ki pinter lho, Jas. Iblis ki dhisik pinter. Pintere, Mbak. Umate manungsa sing pinter, umat Gusti Allah kuwi iblis ki pinter. Ning mergo iblis ki sombong, takabur. Lah, dekne dadi ning donya ki dadi tugase nggodha menungsa. Dadi kowe ki termasuk iblis. Aku ora tek pinter kok. Aku gur semat. Iya. Iblis ki titahe Gusti Allah sing pinter ning mergo karena kesombongannya, Ah. kekaannya. Lah, Nggih. dekne terus ning donya ki mung kon nggodha menungsa. Lek ak dhewe ora durung sempet ka apa jagongan. Sempet jagong kali Mas Saipul. Kali Bu Indah. Kali Bu Indah. Wonten pundi nggih? Oh, Ibu. Oh, Ibu. Nggih. Kersa minggah panggung, Ibu. Kersa. Kalih Pak Saipul monggo. Kersa. Nggih, sawetawis karben panjenengane Mbak Apri Mimin saged sapet jagong, dipun suwun Bu Indah kalian Mas Saipul Arif minggah dateng panggung. Nah. Yo, kajang apa? Sepote Mas. Duduk. Pak Saipul, Ibu Indah. Mangga, mangga. Karena panggungnya. Mbah Lurah. Mbak Mimin, menika Bu Indah lan menika Mas Saipul. Bukan Mbak, ini Pak Lurah. Oh, Pak Lurah. Pak Lurah, ya ampun. Mewakili Pak Mas Saipul Arif. Minggah panggung. Oh, nggih, saya mbok menawi tamune kokean to, Jas. Ya ampun, Lek, kowe jejer Pak Lurah kaya Bu Lurah iki malah. Mesake Pak Lurah. Nyun pirsa kalian Pak kalian Bu Bu Indah. Indah rumiyin. Nggih. Kados pundi raosipun mirsani sedulur sedherek ingkang sampun paring donga Nah. pangestu kalian panjenengan. Raosipun pian sampun ngopeni budaya Jawa ingkang etiluhung menika, Ibu.
adik saya ini. Oh. Alhamdulillah senang sekali ya. Banyak yang melihat, tadi juga banyak tamu yang menghadiri temu manten. Ya saya senang sekali. Semoga saya nanti sama Mas Ipul bisa sampai kakek nenek bahkan Amin. selamanya. Amin. Ya, Amin. saya di sini terutama kepada warga Desa Sumringin Kidul mohon doa restunya untuk saya sama Pak Ipul. Semoga nanti saya langgeng untuk selamanya. Dan Amin. Amin. yang terpenting saya diberi kesehatan biar bisa menanggap seperti ini terus. Amin. Setidaknya kan ini salah satu untuk membudayakan kelestarian zaman dulu. Nggih, Ya, budaya tentang- ingkang nggih. Nguri-uri. Ya, betul. Memperkenalkan kalian generasi muda ugi Bu menika. Betul, ya. Saya senang sekali karena masyarakat Desa Sumringin Kidul mulai dari sini tadi sampai ujung sana ke kiri ke kanan sampai SD Sumringin Kidul 2 ternyata penuh karena Antusiasnya luar biasa. iya, ada tamu dari Inggris tidak bisa masuk ke sini juga karena sudah tertutup jalan. Akhirnya ada yang putar balik, akhirnya besok baru mengikuti resepsi yang Oh, kedua. Sing Alhamdulillah. jualan luar biasa. Iya. Terus UMKM menika ya dilibatkan, ya melu Betul. ngenyami nggih. Nggih. sembah Nggih. nuwun. Dados dalu niki panjenenganipun Bu Indah termasuk sedekah. Sedekah rasa. Sedekah rasa. Nah, Sedekahnya kepada siapa Pak Minto? Kalau saya kepada Pak Minto sudah beres nggih. Nggih, nggih. Nanti sedekahnya kepada cantik-cantik ini aja ya. Bener. Sama tamu yang dari Klaten ini Nggih, ya. matur sembah nuwun Bu. bajine Indah. tua pun lali. Oh, sudah. Sama nggih, Bu? Apa? Mbak menawi Bu Indah badhe request lagu menapa? Kersake Napa lagu badhe menapa? nyanyi ki Badhe duet kali Mbah Lurah Selorejo. Pak Silarejo. Saya enggak Kira bisa iso nyanyi nyanyi. kalau sambutan. Jenengan umpama Bu Indah mboten saged ya milih. Nggih Pak Lurah monggo. Iya, Pak Lurah. Iki sampean pilihne sing ndi aku? Dak aku lek milihke sampean wedi lek kleru. Pak, Sampean pilihne sing godi. Mboten kedah kalih kula Pak penyan milih songo widodari menika, mengki tetep Pak eksekusi Sanjun ning kalau kali yang kula. besar tidak terpilih nanti siapa yang milih kan gitu. Mas Ajun, jenengan iki lek milih Sindian Sekar Gajung enek sing kecewa. sinten? Mburi sampean kuwi kecewa kuwi. Kula ra dipilih ra apa-apa, mengki setore tetep kalih kula Pak. Pak Lurah nek jenengan pengen golek aman mang pilih lekmin soalnya anti meteng. Soalnya kula pun vasektomi. Vasektomi Vasektomi wong wong lanang. lanang. Kebiri. Monggo milih sinten, Mbah? Sinten Pak Lurah ingkang dipilih. Aku pilihno. Pilihne sing Tak kidul pilihne ya. dhewe nika, Bu Entah jangan pilih kidul dhewe. Dari tadi sampun saya sanjangi Nggih. Pak Minto. Nggih. Menikah saya milih ini, takutnya nanti tidak ada yang milih. Oh, Makanya saya milih ini, nanti saya yang ngasih. Oh nggih. Mbak Pipit. Epit. Wes iki. Bobot timbange padha iki. Nah, ayo karepmu piye saiki arep Lapuk. mau WA aku. Anu, Mbah aku tak milih Hani. Hani piye? Pipit. Nggih sing sami. Dedek piatekipun lah. Nah, wis Volumenya Pit. biar sama. Wis garapen Mbah Sanjun kuwi kono wis. Iki ketok rabuk iya cocok. Kersanipun visualipun wonten kameramen kok imbangaken. Nah. Nggih. Dadalah. Bu Indah beksa wonten mriki pareng, lenggah nggih sumangga sak sekecanipun panjenengan, Ibu. Saya tak turun aja. Oh, nggih. Di Pak Lurah ada yang cemburu. Oh, nggih. Duh, duh. Sekali lagi kepada masyarakat Desa Sumringin Kidul saya mengucapkan terima kasih banyak. Luar biasa nggih. Bangun Ibu Indah. Nggih, matur suwun sanget Bu Indah nggih. Nah, niku Nah, Mbak iki lho. Pipit Pak Lurah. Niku Mbak Pipit. Tak pipit. Nggih. Pripun kalih kula mboten napa-napa nggih, Pak. Boten. Dong sing Kula dipilih aman ya aja. sliramu kok. Kula aman kok nggih. Iki enek macan dipangan macan enek kucing ya. Iya. Jenengan bandingkin jejer Mbak Pipit. Mbak Pipit jejer Pak Lurah, jejer Pak Lurah, nyaket Pak Lurah. Lho diparingi Bu Indah. Nggih, Lah, matur matur sembah nuwun. Lancar rezekinipun Bu Indah. Nggih, alah ndak repot-repot lho Bu Indah niku. Sesuk kena nggo suntik kabeh, Lek. Wah. Aduh, Mbah nuwun Ibu berkah nggih, Bu. Tukon bobok, tukon pilih selaris. Iki ben donya
dunyane itu akhirat itu disekseni para warga mlebet kotak amal bismillahirrahmanirrahim. Wah. Pak Lurah mboten badhe nglebeti kotak amal. Wedi ya mleboni kuwi. Ora sang mleboni kotak amal, Mbah, jenengan mleboni kotak kinang ae. Napa mlebeten anu gudang mriki, Pak? Gudang. Yo, Mbah. Pipit pripun raosipun? Lah dalah. Dredeg. Nami jejer kula pripun Pak Lurah? Weh malah iki. Pripun lho raosipun? Langsung ngungkret. Kok langsung Menawi kalih kula, Pak. lho. Mang gecek niku lho, Pak. Oh, alah. Lagunipun apa Pak Lurah? Napa, Mbah? Sing rada penake salah tampa. Salah tompo. Aja salah tampa. Ya. Nah. Mbah Sanjun, Mbah Lurah Sidorejo, tembangipun salah tompo. Yuk, dados. Mangga, sekar gadung. Lagi mriki, Pak.
kasih sembah nuwun Mbah Sanjun. Bapak Kades Selorejo. Mbah Selorejo. Iya. Terima kasih. Wah, jan elok banget. Suwantene sae kung. Wah, nggih. Rata-rata kepala desa sekecamatan Ngundut niku swantenipun sae-sae. Nggih. Menika wonten pundutan Mbak Apri, Mbak Mimin. Dengan hormat saya Ibu Tanganting di Sumberingin Kidul. Jumpa lagi dengan Kiminto Darsono lewat gending-gending Jawa. Hidup dengan agama akan terarah, hidup dengan seni akan indah. Di sini saya minta gending Lungiting Asmara, Pedut Pasar Ngunut kalian memanik. Lagu ini saya tujukan kepada yang punya hajat yaitu Bapak Saipul Dasan Ibu Endah sak keluarga. Semoga panjang umur, murah rezekinya dan barokah. Amin ya robbal alamin. Nah, ki diaturke pundutane Lungiting Asmara kena, memanik kena, Pedut Pasar Ngunut nggih kenging. Sinten menika? Monggo nyuwun gungan tebi sementara Mbak Sulis, Mbak Bunjung, Mbak Lilis kali Mbak Bunjung. Coba. Monggo Mbak Lilis kalian Mbak Bunjung. Sinden kok le ayu-ayu ngono ya, Le. Wedok tenan. Wedok tenan. Aku mau ketemu Mbak Lilis nang jero iki kaya nyawang kaya aku kaya bercermin karo awakku dhisik ya ngono kuwi. Kok resik ra ono sithik-sithik birik-birik sithik ra ono. Lagunipun apa Mbak Lilis? Ha, iki ben dipilih. Pundutan Ibu Tanganting niki wonten 3 Pedut Pasar Ngunut Lungiting Asmara lan Memanik. Pundi? Memanik mawon. Memanik. Yo. Kaya ngapa? Diaturke Mbak Punjung, Mbak Lilis Karnali dados. Yo. Tembang Memanik karya Masun Gondrong. Mong sliramu kang dadi maning kalbu mindaratno kang katon malelu lemo yo tansah eling sadyan nando atiku tansah sumedhe rino wengi aku tansah ngenteni tara beken ati jang tetes sing tresno kasentuhku dadi tetaline hatiku kang tansah landang kasemaran. Tembang menika katur Mas Edi Kecis, Bapak Tato bakule ayam goreng Sri Kandi Blitar ler stadion. Ugi Mas Gawer, Mas Tulkiem, Bapak Muidi, Bapak Samidi ingkang wonten kawedusan Ploso Klaten. Kru Sekar Gadung, Mas Tejo oke Kaji Lombok. Bapak Sumirin, Mas Mulyani ingkang wonten Manggis Ngancar Kediri. Ugi Mas Rasiman ingkang wonten Nganjuk. Mas Waris Sugiono ingkang wonten Surabaya. Mboten kesupen Bapak Sumeh ngepeh Tanggung Gunung.
pupuh Mas. Dangdute mlebu nyidam sari. Yo. Terima kasih, matur nuwun, sembah nuwun. Pundutan sampun katur Mbak Apri, Mbak Mimin. Memanik malah dipun bonusi ngidam sari. Wah, luar biasa. Pak Minto piyane ber budi bolong sing ngersake memanik dibonusi ngidam sari. Ah, ngersake sinden Sekar Gadung dibonusi Banci Apri Mimin. Kok banci lho. Pandu. Ya. Ning nyatane nggih Dik Apri niku talentane nggih luar biasa. Ling ngati salira ngati busana menika ya becik. Berarti menapa ilmu yang didapat adalah atase Dik Apri iki cowok dandan iso hayune kaya ngene, berarti garwa panjenengan sing asli murni putri nek diragati, diopeni, atine disenengke, wanita itu dimuliakan sebagai prameswari, maka dia juga akan terlihat cantik, tidak hanya cantik dunia tapi yo cantik akhirat. Amin. Sing lanang ki sapa? Kowe no lho. Lah kowe? Aku ya padha. Kok aku tok lho le Kan gitu. Lho, Apri wong lanang iso ayu berarti istri-istri yang di rumah menika ya ayu kabeh waton disayangi garwane. Tur ya diopeni. Diopeni diragati. Diragati. Bukan masalah besar kecilnya karena memang tugas laki-laki itu memberikan nafkah kepada istrinya dan keluarga. Nah, ora wong wedok di kon usruk. Heeh, dipeteklekke lho. Nek bengi tinggal mancing. Oh nek ngomah ra ono pangan ngamuk. Sapa iki? Saya mangkat. Ya wong lanang niku to. Weh, wong lanang. Kowe to. Oh lah iya. Iya kok lek senengane kok wegah ngakoni lanang ya tetak kok ora. Seneng. Iya. Iya ta. Pamrutan kalau mau wonten malih Lungiting asmara. Lungiting asmara. Apa diaturke sliramu lek iki kan Aku lagu kan kowe jaman-jaman kuno kan lah mesti apal. Aku ya manut ya dikancani kowe nono. Iya. Iki lek lungiting asmara panjenengan sekalian sing ngaturke. Mengko Sekar Gadung ana tembange dhewe-dhewe. Oke, siap. Yo, langsung pundutan lungiting asmara dados. Nada wedok lho Mas, sampun nada banci, ora. Oh, nada wedok. Widek.
Aku sini kanca-kanca Sekar Gadung ki ora ana sing gresula, wajahe semangat, tuwajuh. Halah. Militan, mbuh adoh, mbuh cerak upama adoh ora ditambahi karo Pak Minto ya ora grenengan wonge. Iya. Aurane ketok kaya do aura mata duwiten lho. Bocah ketok niki pun ngerti lho. Bocah yutun-yutun. Iya lho, nrimo. Mestine jenengan ya hafal. Lah, Musik Sekar Gadung ki sing moto duwiten sing ndi ki sampean mestine ya hafal. Ya sing mripate double no. Sing kacamata. Kok mripate double. Piyane alus sing kaya ngono. Yuk, kaya ngapa? Dados. Sekar Gadung. Yuk, gamelane Mas. Bapak Dewan, Bapak Rinto, Wilujeng Dalu. Uga katur Mbak Yuku, Mbak Wiji, Tole Didik, uga Tole Mamet.
Mbak Apri. Mbak Apri, Lelen. Panjenengan iki lek nembang dangdut campur sari apik. Ning kula kepengin mirengke klasik ular kambang. Ayo coba. Wah, wah, wah. Ayo. Kaya ngapa suarane ular kambang diketokke? Sulendra. Selendro. senajan iki mau bar muntah-muntah tapi yo sak tekane ya, no. Wah, deh. Tapi ora bakal negake sliramu. Wong kita itu Ngapunten. teamwork satu kesatuan. Nembe lekasan. Lekas edan. Jan. Kok lekas edan piye to? Jenenge wong wedok iki lho. Lekas gerbini. Iya. Dadi ben ngerti le panjenengan iki ora mung campur sari ning klasike ya bener-bener bisa. Meteng kok isine eceng gondok. Jeneng ku nang ukuran pun ayo ya kok jenenge duwi tunggal kok Aku support system saka kene. ya no. ora jenenge Apri Mimin Oh lah iya, aku ora bakal. hubungane padha karo Kaya Tendo. makan wis sekawit ora bakal aku nek gak. Waduh. Ndeh. Tapi la la janjine ya mas cilik yen jangkane durung teka rujak nangka rujake pratarjana aja ngaya dimilestari midat ya mas sing nyambut gawe kumang nyambut gawe ora patyayu nanging migunani ilah ya mas ilah ya mas Yo yo ye. Neman Rama Wis, ora usah dintekke. Panjenengan lenggah mriki bekale. Nah, sindiane papat ngadeg. Yo, ngadeg sapa sing kulino ular kambang? Ngadeg. Yo, ndah ngadeg Mbak Indah. Sing Dia, nek pengen suara Hani, apik kaya di Apri. Lilis, Nah, karo Mbak Iman Luki, papat. Yo, balik ular kambang neh ning dindangdutke. Oh, versi dangdut Yo. apa iki lho anggur karo tukang son kok senengane apa peh potensi Iki pesindiane sing loro Mbak Apri karo Mbak Min suarane kur nganggo dangdut sing jogedi sindian Sekar Gadung. oke Ya, kaya ngapa? Ano tak gendontan. Ya. oke ular Sik Mbak, sampean ngerti sindian kula sing udunen nang udele iki. sinten Hani. Dek Ani Ah. walah niku udunen apa pancen udele bodong Udunen. Baus WA pake engko aja Jaipong jaipong. Ya. ular kambang satitae tanah
Ketoke yo Mbak Mimin kok kepengin joget mburi dhewe kono. Mburi dhewe. Ayo Pak De. Yo Pak De. Yo mbak-mbakoi. Ngapunten nembe dapet niki dados mboten. Nembe dateng bulan kok petang sasi dresi ra leren-leren. Halo. Ketok lek kuwi stres kuwi. Ki bulanan kok kaya udan grejeh. Ya. Meeting tresno. Sik. Ribet. Gerakane kurang rampak. Nah, sing semangat. Lek, kowe iki penake ning ngarep kowe dadi herder iki lho. Herder gundulmu leader. Oh, leader. Herder ki kirek kok. Leader kok. Leader kok herder. Herder ki sing guguk-guguk. Anu rada frontal, Mbak, frontal ndak apa. Iki wedok asli lho. Mbak Pri. Dalem? Gerakane sesuai dengan putaran jarum jam. Det. Oh, tadi dek ubah. Nah, ke lho, kaya herder lho. Lah kok menaku putaran jam 12 terus ya? Yo. Nano. Meeting terus lho. Jaran saka kulina. Dagang sak telu. Ang simet satu. Dagang sak lima. Tujuan Wong kancane mundur kok maju dhewe. Kabotan ngarep, Pak. Lah, basan ngarepe Luki kok karepe arep dijokke. Armari kowe. Lah ngerti kahanan kaya ngene kok ya. Arep bali dadi Sukimin kowe. Dedek kok pengen sembuh. Nyamang sing dan ayu-ayu kok hawane kok berontak. Menengo tidak nyambut. Apa rambut cencang? Lah nyambut gawe sik ndirek Pak Minto sing tertib. Tlentik. Ya. Ora butuh kae. Ya. Ora butuh Sik. Ora butuh kae. Ya. Pas kuwi to lah. Pripun to mau? Ora butuh kae. Ora butuh kae. Butuh kumong karo Sukimin. Lah kok mboten pas karo. Hah? Kok mboten pas. Wis dipaske no. Ayo Mbak Punjo. Ya. Ora butuh kae-kae, ora butuh kae-kae, butuh kumpul nyambut gawe. Ora butuh apa-apa, butuh sabar alingo. Hop, sik. Mbak Mimin sendiri dulu. Coba, iki mau apik iki. Jogete apik, madhep rono. Nah, apik iki. Wah, jogete kok apik iki, Lek. Kula mau jog niku mawon. Mboten? Lah di sawang kali sing girong niku hawane pengen Sing endi? Sing girong sing kene hawane ngeleki dua lho. Mas kita itu teman satu profesi satu panggung, nggak boleh gitu, nggak boleh ada insiden cinta lokasi, nggak mau. Angsaku kaya bolong-bolong. Pediku lek ngene lho, engko aku ora gek rabian karo dekne ini, mongko aku sesuk melu Pak Minto. Lah engko nek ngono kan terus kita fisiknya perang konflik batin lho, malah ning panggung marai konflik ora prayoga. Iya. Dipeper golek liyane ya Mas aja aku. Telek. Kalau pengen ngicipi ya ora masalah, kalau pengen ngicipi. Ayo goyang kau ular kambang. Ya, kaya ngapa? Urang. Sing kene mau ngono kuwi. Ya, kaya ngapa? Ular kandang dados. Ora butuh kae-kae, ora butuh kae-kae, butuh musik nyambut gawe. Ora butuh apa-apa, butuh sabar. Wah, apik. Lek joget mah kaya manuk ancel galeng ya. Manuk apa, Mbak? Ancel galeng. Nek teng Klaten iku manuk ancel galeng niku lho, Pak. Nek teng Sabin, teng Sik to sawah. sing arep sing rada arang-arang manuk. Ancel galeng. Ancel galeng. Dados nek teng sawah nika lek mlakune sing ipit-ipit cerit ngoten niku lho. Cerit ngono kae. Niku manuk ancel galeng nek teng Klaten. Ono sing ngarani manuk tengkek buta. Tengkek buta. Oh, lek teng Klaten manuk ancel. Ancel galeng. Dadi nek depan wong ndelik angslup ngoten lho, Pak. Kaya aku nek ketemu wong wedok ya angslup kok, Cis. Wong wedok Ora nakal, maksudnya pareng nakal. Alah kok le. Perbedaan Mbak Mimin karo Mbak Sulis Eva. Nah, sing terakhir ki mau. Coba Mbak Sulis. Alah. Alah
ya ta Mbak Sulis. Mbak Sulis yo. Kayak ngapa gayane? Aku ki mek ngesake le gender iki lho lek sampean ndak nem joget kuwi. Sakit lho. Nah, wis to yang ora sakit to kok ya. Penak. Nah. Weh. Yo. Ora butuh kae-kae, ya. Ora butuh kae-kae. Ora butuh kae-kae. Butuhku sing nyambut gawe. Ora butuh apa-apa. Butuhku sampe narima. Piye, Mbak Mimin pripun Sobi? Nggih, sae ning kaya urung stabil. Alah, lah sing paling apik sapa? Telek senengane. Nek pancen karakter kaya penyanyi pun Mbak Sulis kan piyaine isinan, alusan, kaya Mbak Punjung niku powere luar biasa. Jadi pasti semua itu punya. Oh kalau HP yang seni ki ra ono sing luwih HP. Gumantung panarimane. Semua baik-baik gumantung porsinya masing-masing. Ya, Iki umpama goyang ular kandang ki nek pipit ngono piye ya Lek goyangane ya. Malah luwih apik kuwi. Ya coba Pit. Ampun kula gilani lho nggih. Ya ora apa-apa. Mbak Pipit, kamu harus mematahkan persepsi banyak orang. Alah, nyon sewu, kae lemuwe paling ra iso goyang, kae lemuwe paling gurung. Oh, ngoten nggih. Kita harus persepsi itu harus kita patahkan. Penilaian orang itu kita patahkan dengan prestasi. Sinden wingit kok liyane do rambut cagake nggo cagak dhewe kok. Kaya Mimin kae lanang dandan wedok paling gur ning dalan lho. Kita harus mematahkan persepsi kuwi dengan karya. Nah. Siap, madhep sini Mbak Pipit. Rada rada ndungkluk, ndekek sipik, ndekek lah. Nek ndekek nek lah. Mendek sipik, mendek lah. Kayak pengen wudu aku. Pengen wudu. Diterima-terimake nduk Pit sampean dianggep kaya padasan. Mboten. Heeh, yo. Ayo, Mbak Mimin. Makanya gunung jugruk. Ning energi kita patut diapresiasi lho, patut diapresiasi. Kowe ngerti pas goyang mau? Lek goyang ngene-ngene mau. Apa? Suarane biar terbak lho, Lek. War. Mas Agus, siap. Pepeling langsung dados kaya ngapa? Kira parancak. Yo. Mangga. Suwuk gerobak.
Ya, Nduk, Mita. Tembang menika gikatur Bapak Kades Kali Gentong ingkang nyimak saking dalem Kali Gentong. Masih kala waluya Sri Katon Wilujeng dalu. Mugi lancar usahanipun. Mugi mboten kesupen Mas Bibit Padangan. Jaipongan yo.
ngene Mbak Apri, Mbak Mimin, cetokle wayang kulit biyen karo saiki sangat berbeda. Nggih, Oke, benten. nut lakuning jaman. Manut lakuning jaman uga manut ilining banyu. Leres. Dadi lek awake dhewe menyajikan cara jaman biyen kuwi cok kala mangsa penggemare rada suda. Mergo penonton biyen karo saiki wis beda. Nyuwun gungan Mbak Apri Mimin dibantu kalian Mbak Imas, iki dibantu kalian Mbak Diah. Coba Mbak Imas iki kalian Mbak Diah. Mbak Imas karo Mbak Diah. Ayo, Mbak Imas karo Nduk Diah. Iki pundutan saka Karang Taruna Sumberingin Kidul. Kenapa? Pundutanipun Lestari saged, Lintang Asmara saged, Kitir Sumilir saged. Niki pundutanipun. Oke, napa Dek Diah kalih Mbak Imas? Lestari. Oh, Lestari. Dadi diratani tayupe ya ana kosidahe ya ana, tembang-tembang kanggo kanca nom-noman uga dituruti. Yuk, kaya ngapa? Langsung dados. Indonesia.